Sugeng Jalu wekdal menika kawula badhe nglajengaken maos purwaning dumadi inggih menika purwaning dumadi 3 dasa ayatipun mulai ayat selangkung Yakub sugih raja kala kacarita sawise Rahel nglairake Yusuf Yakub banjur matur marang Pak Laban kula panjenengan lilani mantuk dateng tanah kelahiran lan nagari kula semah dalah anak-anak kula panjenengan paringaken minangka pituwasipun anggen kula nganger panjenengan kula lajeng badhe mantuk margi panjenengan sampun uninga piyambak anggen kula tumemen nganger panjenengan nanging Pak Laban mangsuli marang Yakub mbok kowe gawe leganing atiku aku wis niteni yen pangeran Yahweh berkahi aku margo saka kowe pangucape Pak Laban maneh tetepno dhewe buruanmu pira kang kudu dak bayar mesti bakal dak wenehi ature Yakub marang Pak Laban panjenengan uninga piyambak kados pundi anggen kula ngengerpanjenengan saha kados pundi kawontenaning raja kaya panjenengan salebetipun kula jagi awit dene kagungan panjenengan boten sepinteno saderengipun kula dateng nanging sapunika sampun grebdo sanget saha sang Yahweh sampun berkahi panjenengan sadangunipun kula wonten ngriki dados benjing menapa kula saged nyambut damel kangge brayat kula piyambak wangsulane Pak Laban apa sing dadi panjalukmu marang aku ature Yakub panjenengan mboten sisah maringi menapa-menapa dhateng kula kula sagah nengen saha rumeksa mendo panjenengan sedaya malih menawi panjenengan marengaken ingkang dados atur kula menika dinten menika kula badhe ngideri pepantaning mendo panjenengan sedaya misahaken sadingah mendo ingkang tutul-tutul lan belang-belang mendo gembel ingkang cemeng saha ingkang belang utawi tutul menika dadosa gadahan kula sarta benjing katemenan kula badhe katitik samangsa panjenengan niti priksa berahan kula sedaya mendo ingkang utawi belang-belang saha mendo gembel ingkang boten cemeng menika kaanggepa anggen kula nyolong pangucape Pak Laban prayoga tindakno kandhamu iku dina iku uga Yakub banjur misahake wedhus-wedhus lanang kang lorek lan kang belang lan sakae wedhus kang tutul-tutul lan belang-belang sadingah kang ana putih lan panunggalane wedhus gembel kang ireng banjur padha dipasrahake marang anak-anake supaya dijaga kajaba iku Pak Laban nemtokake pamanggone Yakub rote lakon 3 dina Yakub banjur ngengon wedhus-wedhuse Pak Laban kang kari Yakub banjur njupuk pange wit Libnah wit Luz lan wit Armon kang isih teles padha diklokopi kulite nganti katon putih dadi lorek-lorek pang-pang kang wis diklokopi mau tumuli didokok ana ing kalenan lan papan pangomben kang mesti diparani dening wedhus-wedhus manawa arep ngombe dipernahake ana ing ngarepe wedhus
ana dene wedhus mau lumrahe seneng jejodhoan yen ngarepake ngombe. Yen wedhus-wedhus iku anggone jejodhoan cedhak karo pang-pang mau, anake banjur padha lorek-lorek, tutul-tutul lan belang-belang. Cempe kang kaya mangkono mau banjur didhewekake. Sarta pantane wedhus diadepake marang kang lorek-lorek lan kang ireng ana ing antarané wedhuse Pak Laban. Mangkono anggone ngreka nglumpukake kewan-kewan kanggo awake dhewe. Ora diworake karo pepandhane wedhuse Pak Laban. Lan saben wedhus kang rasa padha arep jejodhoan. Yakub tumuli ndokok pang mau ana ing wadah pangomben ing ngarepe wedhus mau supaya padha jejodhoan ana ing ngarepe pang-pang. Nanging samangsa kang jejodhoan iku wedhus kang ora rasa ora didokoki pang. Temahan wedhus-wedhus kang ora rasa dadi pandungane Pak Laban. Lan kang rasa dadi pandumane Yakub. Jalaran saka iku raja darbeke Yakub sang saya tambah sugih raja kaya batur wadon lan lanang unta lan kuldi. Kawula nglajengaken maos purwaning dumadi ingkang kaping 3.1. Yakub budhal tanpa pamit marang Pak Laban. Yakub krungu tembunge anak-anake Pak Laban kang lanang rasanane. Yakub iku wis njupuki darbeke bapakku lan marga saka barang darbeke mau kasugiane saya mundhak-mundhak. Kajaba saka iku Yakub ya nitani polatane Pak Laban. Saiki tangkepe wis beda karo sing wis. Pangeran Yuwah tumuli ngandika marang Yakub. Siro mulio menyang tanai leluhuriro, lan kulo wangsaniro, dene ingsun bakal nunggil kawawan siro. Yakub banjur kongkonan ngundang Rahel mulia menyang oro-oro, pasabane wedhus-wedhuse. Tumuli podo dituturi mangkene. Aku nitani yen ulate bapakmu marang aku, wis ora kaya kang wis-wis. Nanging alai bapakku tansah nunggil karo aku. Kowe padha uruh dhewe yen anggonku nengar bapakmu kanthi temen-temen. Nanging bapakmu wis nyidrani aku lan ngowah-owahi buruanku nganti kaping 10. Nanging Gusti Allah ora marengake bapakmu gawe pitunaku. Manawa kandha kang tutul dadi buruanmu. Saponto kabeh banjur podo manak tutul. Lan manawa kondo kang lorek dadi buruanmu. Saponto kabeh banjur podo manak lorek. Mangkono anggone Gusti Allah mundut rojo kayane bapakmu lan diparingake marang aku. Ing mangsane wedhus podo jejodhoan, aku mulat ndeleng sajroning pangimpen. Lah wedhus lanang kang padha dadi lelananging pepandan iku padha lorek tutul apa dene belang. Sarta sang malaikate Gusti Allah ngandika marang aku sajroning pangimpen mau. Yakub unjukku. Kawula nuwun kula dawuhe. Sira mulato lan mawaso yen sakai wedhus lanang kang dadi lelananing pepantan iku podo lorek tutul apa dene belang. Kang mengkono iku margo ingsun mirsa apa sapanggawene Laban marang siro. Ingsun iki Allah kang ana ing Betel kae, ing panggonan nalika siro njebati tugu sarta punagi marang ingsun. Saiki siro toto-toto mangkato saka tanah iki lan mulia menyang nagarane sanak saduwira. Oya lan Rahel banjur padha mangsuli ature.
Kula menapa taksih sami gadah panduman utawi warisan wonten ing griyanipun bapak kula. Kula rak sampun sami dipun anggep tiyang sanes margi sampun sami kasadi. Saha arta pepajenganipun inggih dipun telasaken piyambak. Nanging sedaya kasugian ingkang dipun pundhut dening Gusti Allah saking bapa kula menika rak gadahan kula lan gadahanipun anak-anak kula. Mila sumangga sampean lampahi menapa ingkang kadhawuhaken dhateng kawula ambali malih. Mila sumangga sampean lampahi menapa ingkang kadhawuhaken dening Gusti Allah dhateng sampean. Yakub banjur tata-tata anak-anake lan somai padha ditunggangake unta. Karo dene saking raja kayane lan sabarang darbeke oleh-olehane ana ing padan Aram kono digawa kabeh. Sediane menyang daleme Iskak kang rama ing tanah Kanaan. Nalika samono Pak Laban lagi lunga mbathili weduse. Rahel banjur nyolong terafim duweke bapakne. Yakub ngakali Laban wong Aram anggone lunga tanpa pamit. Mangkono anggone lunga angles karo nggawani sabarang darbeke kabeh. Nyabrang bengawan Efrat lakune ngener pagunungan Gilead. Pak Laban nututi Yakub. Bareng telung dinane Pak Laban lagi dikabari yen Yakub wis lunga angles. Tumuli ngajak sanak kadange padha nututi Yakub. Sawise oleh lakon pitung dino ketututan ana ing pagunungan Gilead. Nanging Gusti Allah ngrawuhi Pak Laban wong Aram saironing pangimpen. Dawe pomo sira aja nguneni apa-apa marang Yakub sanadyan mung satembung bae. Nalika Pak Laban wis bisa nututi Yakub, Yakub wis nancepake tarupe ana ing pagunungan. Dene Pak Laban karo sanak kadange ya banjur padha nancepake tarupe ana ing pagunungan Gilead. Pak Laban tumuli ngucap marang Yakub, "Pratingkah apa kang kok lakoni iki? Dene kowe kok nglimpekake aku lan boyongi anak-anakku kaya bandangan perang. Ya kene kowe lunga glenes lan nglimpekake aku. Ya kene ora aweh weruh marang aku, supaya aku bisa nguntapake kowe kanthi suka-suka kanggo sesindenan kalawan terbang lan celempung. Apa maneh aku ora nganti bisa ngambungi putu-putu kulanang lan anak-anakku wadon. Pratingkahmu mangkono iku ora patut. Aku iki bisa gawe cilakamu. Nanging Gusti Allahe bapakmu dek bengi wis dawuhi aku, pomo sira aja nguneni Yakub sanadyan mung sakecap bae. Lah saikine manawa kowe pancen kudu lunga awit saka kangenmu marang omahe bapakmu, kene ya kowe nyolong dewa-dewaku." Pangsulane Yakub marang Pak Laban, "Mila mekaten awit kula kuatos margi ose ing manah kula. Gek-gek panjenengan badhe ngrebat ingkang putra saking tangan kula. Nanging sok sinten ingkang kanggenan dewa panjenengan? Menika sampun ngantos dipun gesangi. Sumangga panjenengan titip priksa sedaya barang kula. Dipun seksenana sanak kadang kita menika. Kagungan panjenengan ingkang wonten kula, kula aturi mundhut." Amarga Yakub ora weruh
yen kang nyolong terafim iku Rahel. Pak Laban banjur lumebu ing tarupe Yakub, tarupe Lea lan tarupe abdine wadon sakarone. Nanging terafime ora ana. Sawetune saka tarupe Lea banjur lumebu ing tarupe Rahel. Ana dene Rahel kang jupuk terafim mau lan dilebokake ing lapake unta banjur dilinggihi. Pak Laban tumuli nggledhai sawratane tarupe nanging ora nemu terafime. Rahel banjur matur marang bapakne, "Bapak mugi sampun ngantos duka, dene kula mboten saged ngadeg wonten ngarsa panjenengan. Margi kula saweg ewet kados salimrahipun tiang estri." Sanadyan Pak Laban anggone ngledhai kalawan jlimet, ewas mono terafime meksa ora ketemu. Ing kono Yakub banjur nepsu sarta meleh-melehake marang Pak Laban, "Kalepatan kula menapa? Saha dosa kula menapa? Dene panjenengan bujeng kula layan semu duka mekaten. Angin panjenengan ngledhai barang kula sedaya, menapa panjenengan manggih barang saking dalem panjenengan? Sumangga panjenengan paringaken wonten ing ngajengipun sanak kadang kula lan sanak kadang panjenengan, supados menika sami ngadilana ing antawis kula kalian panjenengan. Kalih dosa taun anggen kula nderek panjenengan, mendo gembel lan mendo panjenengan estri mboten wonten ingkang ngantos keluron, sarta mendo gembel panjenengan ingkang jaler mboten nate kula tedha. Ingkang kamangsa ing satu galak mboten kula aturaken panjenengan, kula lintoni piyambak. Ingkang dipun pendhet tiyang dadosa ing wanci siang, dadosa ing wanci dalu, panjenengan tempahaken dhateng kula sedaya. Ing wanci siang kula kabentaran lan ing wanci dalu kasrepen, sarta kula kirang tilem. Ngantos kalih dosa taun anggen kula nganger, ingkang sekawan welas taun anggen kula ngengeri putra panjenengan estri kekalih, ingkang 6 taun supados angsal berahan raja kaya. Mongko berahan kula tansah panjenengan ewah-ewahi ngantos rambah kaping sedasa. Saupami alahipun bapa kula, alahipun Eyang Abraham, sarta ingkang dipun eringi bapa kula Ishak, mboten nunggil kula. Sakmenika panjenengan tamtu ngisahaken kula kanthi legeh. Nanging Gusti Allah sampun nguningani kasangsaran saha ngrekaos kula, saha sampun dawahaken karampungan kala wau dalu." Yakub lan Laban nganakake prajanjian. Pak Laban banjur mangsuli marang Yakub, "Wong wadon-wadon iku anakku lan bocah lanang-lanang kuwi putuku. Apa dene pantan wedhus iku iya pantanku? Malah sabarang kang kok deleng iki kabeh iya duwekku. Saiki aku bisa nindakake apa marang anak-anakku lan bocah-bocah kang dilairake iku? Mulane saiki ayo padha gawe perjanjian aku lan kowe, supaya iku dadi waton ing antarane aku lan kowe." Yakub tumuli njupuk watu diadekake dadi tugu. Sawise mangkono Yakub banjur matur marang para kadang, "Sumangga sami nglempak aken sela." Tumuli padha njupuki watu digawe tumpukan. Banjur padha mangan ana ing sacedhake tumpukan mau. Pak Laban anggone ngarani tumpukan watu mau Yegar Sahaduta, nanging Yakub ngarani Galet. Pangucape Pak Laban, "Tumpukan watu iku dadiya seksi ana ing antarane aku lan kowe ing dina iki. Mulane tumpukan iku diarani Galet." Lan uga kasebut Mispah marga pangucape.
Sang Yuwah mugo nguningani aku lan kowe. Samangsa kita wis padha pepisahan. Saupama kowe nganti nyikara anak-anakku padha kok wayuh. Diawas sanajan ora ana wong kang cedhak karo kita. Gusti Allah kang dadi saksi ana ing antarane aku lan kowe. Sabanjure pangucape Pak Laban marang Yakub mangkene. Lah iki tumpukan watu sarta tugu kang kita adekake ana ing antarane aku lan kowe. Tumpukan watu lan tugu iki dadi saksi yen aku ora bakal ngliwati tumpukan iki nemoni kowe, lan kowe iya ora bakal ngliwati tumpukan watu lan tugu iki marani aku kanthi sedya ala. Alai Rama Abraham lan alai Rama Nahor lan alai Kang Rama. Muga karsa jumeneng dadi hakim ana ing antarané kita. Yakub banjur sumpah demi kang diairingi Kang Rama Iskak. Karo dene Yakub nyawasake kurban sembelian ana ing pagunungan kono. Sarta ngundangi para sanak kadange kembul mangan. Dene sawise padha mangan, banjur padha nginep ana ing pagunungan kono. Esuke isih umun-umun, Pak Laban ngambungi anak putune lanang wadon sarta padha diberkahi. Sawise mangkono, banjur budhal mulih menyang panggonane dewi-dewi. Mekaten kawula sampun maos purwaning dumadi, dumugi purwaning dumadi ingkang kaping 30 setunggal. Lan kawula badhe nglajengaken maos purwaning dumadi salajengipun. Inggih menika purwaning dumadi 30 kalih wonten ing wekdal ingkang badhe kelampahan. Matur nuwun.